usah nesu, nyapa to nesu. Suwe ora tau ketemu gawe temu pisan kok gawe-gawekno kancane. Sapa to? Lah niki pengendange jenengan iki ta, Mas? Kuwi jenenge Farel Prayoga. Mas Farel yo ngono. Kendanganmu sapik gugu kok sombong ora gelane. Sampean iki ketoke ndek masalah karo tukang kendang kok, Be. Masalah apa suwi ora tau ketemu temu pisan kok garap kancane. Apa ra isin dipisani Pak Sarmuji? Pak Hadi Setiawan. Rama Bargowo. Rama Widodo. Oh ya. Widodo kok Bargowo. Aja Rama Widodo sing gagah kaya Rama Bargowo. Alah Mas Farel. Arep mirang-mirang. Ape mirang-mirange Mas Adi TB sampean? Aku sebagai adik grup anyar. Apa mirang-mirangke bosku sampean? Isin di sini wong. Ngisin-ngisini. Sampean iki lho Mas, ora usah melilik-melilik. Tak cepoti matamu. Gembagus. Roti-roti kleben-kleben tak iwangi, Be. Saiki biyen Tinggine munggah ben, gematene ra kaya biyen. tenonge dilumahke, Mas. Ngomongnya dikenahne, Mas. Mas gemagus. Gemagus kowe. Sriuning Mustika Tuban. Nek ra penting ora usah weanan. Ya ta, rumangsane koyo pinter-pinter ngendang dhewe. Pinter-pinter kendang. Alah Mas. Ayo alah Mas. Alah Mas. Koyo pinter bagus rupamu. Bagus rupamu. Pari keset dadi ratu. Sakit hatiku, ngerti ora? Semar bangun kayangan. Nek pengen ram bayar kono ning dadapan. Lah nyapa to kok iso dadapan barang iki lho. Lah golek potongane ra gablek dhuwit lho. Ning dadapan ki nyapa ngono lho. Pondok. Pondok wisata religi. Dadapan iki wisata religi. Wis ora usah ngomong dadapan kok. Kene hati-hati kene. Ngopo? Wilujeng dalu Mas Kangko. Sing dalu. Sowan ning gone Mas Kangko, nek omong sing ati-ati. Iya, Mas. Kowe mergo bengi iki kan magang. Apik elek tergantung iki. Ya, Aja iya. wis ngisini trae dalang. Mas Kangko iki Traing kusuma rembesing madu entuk kekancingan saka Kasunanan Surakarta Ki Kangko KRTGJ. artinya Kereta malam jugi-jagi. Kanjeng Rageng Tumenggung. Boten omongane aku tak pangajikan kali Pak Kangko. Assalamualaikum Waalaikumsalam. warahmatullahi wabarakatuh. Tepung Cak Bagus. Nggih. Iki pancen anu nuwun sewu. Pancen akeh dagelan di do pegatan. Nggih, Pak. Dadi sing guyub sing rukun. Nggih. Oke. Asmamu sapa lagi pisan iki to melu aku. Nembe sepindah ke panjenengan masyaallah kados ngipi kula Pak. Kok iso kaya ngimpi? Lah pripun wong riyen kula tesih teng sekolahan, tesih teng bangku SMA, kula nonton jenengan niku teng YouTube sakniki saged kepanggih masyaallah dan piyaine jan bagus sae. Wibawa jenengan niki lho. Lah nggih. Kaya ketemu karo sapa, ketemu karo Mas Kangko. Nyatane ya bagus piyaine wibawa. Kuwi nek dadi dalang ning dhuwur panggung. Lah kene omah penggaweane ngerti apa ora? Apa? Live TikTok. Ya ora apa-apa menyapa pemirsa kok. Mengisi kegiatan mboten apa-apa. Mengisi kekosongan kok. Nggih derek pitepangan Pak. Sapa jenenge mulih, Cak Bagus? Meri. Oh, Meri. Meri. Jenengan ngertos Meri niku napa? Meri anak bebek. Leras. iya. Meri niku anak bebek. Ning Meri niku wonten werdine, wonten artine. Artinya apa Mas Meri? Hurufe M E R I. M Menungso. E Eling. R Rama. I. Ibu. Jadi manusia hidup harus ingat kepada orang tua. Betul. Barang siapa orang yang tidak ingat dengan orang tua, maka di situ akan kehilangan surga. Wah ya, mergo surga di telapak kaki ibu. Nah, terus mula meri Anakan bebek. mula pas kula buat beto recang TB. TB ki artinya apa? Telek bebek. Wah, Pas. Dadi layak rene kaya letong. Heeh bener. keluarga binatang. Ya. Anu nyuwun sewu, Mas. Apa? Nek jaman riyen pangapunten mohon izin Pak Hadi Setiawan, Pak Sarmuji. Pak Sarmuji. Nek dagelan riyen seniman niku nek gawe jeneng panggung, niku luwes iku ora kaya nek gawe jeneng kewan. Nggih bener Pak. iya. Contohnya kados niki Meri. Meri. Kalau TB telek bebek, enten Cak Percil. Percil asine jenenge Deni ning Deni. kondange Percil. Lucy Brahman. Lah, ya. Kewan meneh. Mbah Narto Gudel. Narto, Bapake Mas Ranto Didi Gudel. Ketut, nggih. Solo. Mbah Ranto Gudel.
Jenengan nek pengen luwes Mas, asmane jenengan ganti aja kok Anom Dwija Kangko, kurang luwes. Ben luwih kondang. Jeneng ganti jeneng kewan. Kaya Ki Kangko Tekek. Loh, apik. B. B. Apik niku pripun? Iya. Saya Pak. Luwes Mas. Iya apik. Ngoten lho. Dalange- Kangko tekek. Ah, Dalange sapa to, B? Kangko Tekek. Baru cepet kondang Mas ngoten niku. Omonganmu Nggih. ning ora-ora. Wilujeng dalu alhamdulillah Mas. Ah, iya. Saged panggih wonten Desa Bulu Pasar, Luar biasa. Kecamatan Pagu, Kabupaten Kediri dalam rangka pelestarian seni budaya yang diadakan Dinas Kebudayaan dan Pariwisata Jawa Timur bekerja sama dengan anggota DPRD Provinsi Jawa Timur Bapak Hadi Setiawan. Nggih. Luar biasa, ini menandakan leres ingkang panjenengan aturaken bahwa Jawa Timur sekarang menjadi tolok ukur untuk mencari jati diri bangsa karena Jawa Timur merupakan pintu gerbang Nusantara. Tepuk tangan buat Jawa Timur. Luar biasa, luar biasa. Dalu menika dirawuhi para pepunden-pepunden Betul. yang luar biasa. Pak Sarmuji Mas, doangu mboten Sekjen kepaten. Pak Sekjen Golkar, Nggih. Wilujeng rawuh Pak Pak Hadi. Pak Hadi Setiawan, Nggih. Bapak seniman Kediri Mas. Betul. Sapa? Pak Hadi Setiawan Oh, niku. nggih, aku Nek- wis kenal wis suwe kok. Ah, saestu nek ditangisi Pak niku nyuwun wayangan. Oh, kono wayangan. Ah. Lho, sing dilalah niku lho Mas. Gene panggonan sing didamel gelar acara ngaten iki. Hah? Teng desa sing wis suwi nek bersih desa ora tahu wayangan. Oh iya. Ngendi ta? Bu nyuwun sewu Bulu Pasar niki sering wayangan mboten Pak Bu? Lah, ini artinya apa? Bahwa mengedepankan wayang kulit itu Sunan Giri sing anggit penuh dengan tatanan, tuntunan, mawi tatanan, memberikan contoh yang baik. Insya Allah dengan hari ini wayang kulit berada di lapangan Desa Bulu Pasar bersih desa dan acara PHBN yang akan datang Bulu Pasar gelar wayang kulit. Pertanyaane, Bu, sing nanggap sapa? Rakyat kon urunan. Sampean kok bingung sing Ora nanggap apa-apa, sapa? semua demi kesenangan dan hiburan masyarakat. Betul. Nah. Alhamdulillah kula teng main teng Bulu Pasar iki ana senenge ana susahe Mas. Senenge apa? Ning kene iki kon seneng-seneng aja nganti susah mergo piyai sing rawuh padha kepengin bungah nggih to Mas. Betul. Ngono. Senenge kan saged silaturahmi kali Pak Hadi Setiawan, Pak Sarmuji warga masyarakat Bulu Pasar. Lah susahe Bingung golek nggon nguyuh. Lah kok iso? Lah lapangan sakmene arep nguyuh ning diramene ragani. Niki lho, sindene jenengan sing kurang ajar. Ngapa? Mayang nguyuh ning goreng guri truk iki suarane masyaallah ngageti wong Mas. Mayang bocah cilik pipis plek iki koyo nyeluk kancane nek pipis. Piye? Aku pas lewat ki sapa nyelak-nyeluk Iya, kok. no. Lah pancen ning lapangan nyados saka kamar mandi kok. Lah. Kuwi nek mayang. Sing kebangetan garwane jenengan. Buduwi to? Buduwe iku ya ampun. Piye? Pipise koyo wong nyigar keramik. piye? Begitu mek tek cecet terus diangkat tuh. Alah-alah kowe ra ro kowe ngonangi mayang karo buduwi. Aku lho Mas Kangko. Apa? B ngonangi ibuke iki lho. Burini Burini. nyapa? Bareng tak iku kok ya kaya sinden sing anu pun sepo Burini ya. Tak tutuke buri. Warunge pojokan kok langsung piyok. Piyok. Ora iku jane ngendhok apa pipis. Waro mangan Oh, mboten niki namung Gojek. Nek luar biasa dalu menika Mas. Iya. Wis mugi-mugi nderek dedonga sedaya warga masyarakat Bulu Pasar ingkang rawuh pikatuk berkah barokah, pikatuk rejeki ingkang kathah duwite lancar amin Allahumma. Amin. Kadese Pak Agus Mas. Apal. Apal. Kiai Bulu Pasar. Kadese asmanipun Pak Agus. Bulu Pasar itu terdiri dari 2 dusun, 10 RW, 35 RT, jumlah penduduknya 4.293, rondone 624. Apal lho. Apa meno? Kowe cah Tuban iso ning kene. Kaya sensus penduduk Tepang kali Pak Agus. Oh, saking raketmu. Raket. Jadi apal jumlah wargane, apal jumlah rondone. Iya. Sampeyan ora oleh ngono, Mas. Rondo ya rondo, mergo ra ndek bojo iku jenenge rondo. Kowe ngerti rondo ra? Nek kowe ra tresno karo rondo aja mbok sia lho. Ngawur ae. Ning kene iki rondo aja geman mbok sia-sia. Nek apa meneh mbok peksa kowe nek ora tresno kek bali desa. Ben dipangan kami tuwa. Kami tuwa sapa? Suwadi kami tuwa.
Kami tuwa Omonganmu sing ora-ora. Wong sabar umure dawa. Nggih. Insyaallah warga masyarakat Bulu Pasar kabeh pinaringan bagya mulya. Amin. Ngono. Amin. Ono patune neh. Aja kalah karo Pak Sarmuji. Pak Sarmuji parikan lho mau. Kula ki saged. Heeh, kowe iso. Saged Dake parikan sing apik. numpak dokar nggawa cengkeh. Heeh. Muga-muga wong sak Bulu Pasar duwite akeh. Amin, amin. Kae. Ngono. Entol korek, Manggirian. Apa? Jenengan mau parikane napa? Wong sabar umure dawa. Insyaallah piyai Bulu Pasar bakal pinaringan bagya mulya. Ndongakno gawe pantun. Oh iya no, aku nderek Pak Sarmuji kok. Nyuwun sewu, ngaten iki bener napa salah? Ya bener. Sing ngomong bener sapa? Ingsun. Jenengan nate ngertos para kiai alim ulama sanjang teng santrine, "Le kowe nek ndongakno gawe pantun." Enten mboten? Oh ya Ya ora. enak. Sampeyan ngaji nyantri mboten? Ya nyantri. Lho, lah kok ora ngerti tembungan iki? Piye ta? Nek jenengan nyuwun sewu ndongakno gawe pantun, malaikat nyatete bingung. Lah dalah. Kok iso bingung basare? Lho, nyuwun sewu saiki Ngomong. nek kabeh ndonga gawe pantun. Pantun. Jenengan ngerti wong salat teng masjid, imam napa ora bingung? Oh iso. Lho, pas salat Allahu Akbar, gawe pantun to. Budal sekolah mangan es krim, bismillahirrahmanirrahim. Main dadu tengah alas, kul a'udzu birabbinas. Lho iki salat bare jam pira? Masyaallah. Sapa sing ngomong bener sapa? Tanggung jawab jenengan. Keweprok godho malaikat apa kowe? Malaikat to iso ngeprok. Kleru donga niku bloko suta mawon, penonton paham bisa ditangkap masuknya. Malaikat nyatete ra bingung. Ya wis aku sing donga nek ngono nek kon biasa. Ah iya. Muga-muga sedaya warga masyarakat Bulu Pasar panenane kathah melimpah tur turah-turah amin Allahumma. Amin. Nah, Oh, dongane niku ngono. ngaten niku. To the point. Langsung to the point. Mula dalu menika dirawuhi penggede-penggede yang luar biasa. Betul. Dirawuhi Pak Sarmuji, Pak Hadi, Pak Hadi menika Setiawan. adalah contoh pemimpin yang mengedepankan seni budaya. Ah. Nah, barang siapa pemimpin yang mengedepankan seni budaya, insya Allah akan amanah tur barokah. Amin Allahumma. Amin. Kula wonten anu Pak peribahasa Berbahasa mengatakan. dari Bapak Pendidikan Nasional. Bung Tom. Oh salah. Tatanya saya. Dalang ki piye dalang ki? Yo saya pasar besi aduh isin aku, isin. Pak, dalang kondang kok. Bapak pendidikan kok Bung Tomo buku apa lho? Aku sak jeplake kok. Bung Tomo niku pahlawan nasional. Iya, iya, Lek iya. Bapak Pendidikan Nasional kuwi lek boten kletu Ki Hajar Dewantara. Wah sampean ki kaket Iya ditok. Dewantara kuwi duwe adik jenenge Bung Tom. Kakek neng dadapan lho mare. Wonten niku Diajak Dewantara. Ya, Apa yang dibicarakan? pernah berkata Heeh. ing ngarsa sung tulodo, Heeh, ing madya. ing madya mangun karsa Tutpuri. handayani. Iya, betul. Sing ngarep kuwi menehi contoh, Heeh. sing tengah kuwi menehi semangat, sing buri menehi dorongan. Jadi kedah bersinergi antara yang atas, yang tengah dan yang bawah. Ing ngarsa sun tulodo Ing madya mangun karsa tutpuri handayani Ki Hajar Dewantara. Rungono kupingmu. Rungokno Be. Ngono lho. Pimpinan kuwi kudu iso dadi napa wau? Ing ngarsa sun tulodo. Terus ing Madya Mangun mangun karsa. karsa. terus terakhir Tutpuri Lah, handayani ngono. sing nyiptakno sinten? Ki Hajar Dewantara. Nyuwun sewu Mas, kula niki bantah sekedhik. Loh, nyapa bebantah? Pepatah itu buat pemimpin untuk tahun-tahun yang lalu, tahun-tahun sebelum kemerdekaan memang cocok. Sakniki tahunnya 2020 loh Mas. Wis ngerti? Itu sudah tidak relevan digunakan sekarang. Ing ngarsa sun, Tulodo. ing madya mangun Karsa. tutwuri Handayani. niku teng mriki pun mboten relevan tahun 2025. Sebabe Sudah tidak berguna, sing berguna niku mboten niku sakniki. sing gunane apa? Sing berguna niku ing ngarsa numpuk bondo, ing madya mangan kanca, tutwuri golek rai. Aduh. Nggih napa res Pak Bu? Aduh. Sampean iki pripun to, Mas? Eh. Iki aku wis gawe kata-kata apik ya malah mbok
ngerusak kowe. Loh, orang rusak ini menjumbuhkan dengan situasi yang sekarang. Lho kowe wani tanggung jawab. Aku wani tanggung jawab. Bisa gelar aku bisa gulung lho. Nggih, Wong gawe mesti wong gawe kudu nganggo. kudu nganggo nih. Ah. Kowe kudune tanggung jawab. Tanggung jawab, Mas. Pomo ana guru bertanya, murid Murid harus menjawab. berarti bener ya. Bener. Kediri Kutane sing dadi bukti lan nyatane nek tak takoni ra iso jawab. tapuk dalange. Aku ora melu Ora apa-apa. melu. Kula jenengan Kudune tapuk, tanggung Pak. jawab lho. Ah. Ing ngarsa numpuk bondo. Ah. Wong sing panggonane nang ngarep niku numpuk bondo jenengan percaya mboten? Ora no. Ora percaya? Ora. Ora sadadoh golek niki pagelaran apa jenenge? Wayang kulit. Wayang kulit niku enten yoga, sinden, kru wayang. Sing dadi pemimpin sapa? Dalang. Sing manggon ning ngarep sapa? Dalang. Sing bayarane akeh dhewe sapa? Dalang. Ing ngarsa numpuk bondo. Jenengan bayarane akeh dhewe ora? Heeh. Numpuk bondo apa ora? Numpuk. Lah kok ora gelem ngakoni sampean, Aduh, B Mas. Kenyataan lho Mas iki. Ya Allah bener ya Mas. Pak Kako iki bayarane akeh dhewe nyuwun sewu nggih Mas. Ah, belanan aku le. Le. Niki Mas Kako mergo tanggung jawabe gede. Ah, rungono aku pengen. Ngopeni wong akeh, ngopeni yoga, ngopeni sinden, ngopeni musik, ngopeni Sanggane sound. abot. Sanggane Tanggung abot. jawabnya gede. Nah, yo. Nyambut gawene rekoso. Dalang niku penggaweane Paling abot. nek abot nyapa ben bengi kok tanggapan. Mbok ning omah leren nek abot, nek enteng dilakoni. B. Antepe dalang niku napa? Teko kene ya ora usung-usung debok. Sampeyan mek dok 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 dok. Oh, 100 juta. Nggih napa mboten? Hei, Kok plonga-plongo takoni kok. Duh, Pak Kako iki piye to? Pak Kako Taiwan iki, Pak. Lah, ngono, Anane Ri. dalang abot ki mergo nyuwun sewu, mikir sanggit wayang iki lakone Semar Bangun Kayangan iki yo sanggite beda-beda. Dadi mikir sanggit, mikir notasi gamelan. Mikir sanggit, mikir Mikir apa Garapan. jenenge sanggit garapan. Iso- Mergo apa sing ditanggap kuwi lakone padha. Ning piye carane supaya beda? Kuwi dipikir tenanan. iso napa mboten? Ya iso. Ya ya kuwi enteng. Nek ra iso abot. Kok ora percaya sampean iki? Leri Sumari anu Sumari sapa to? meri ya. Sumari. Aku wangono apa enggak kalah karo TB. Ya ampun, anane abot mergo melek suwengi, Ya Dik. rumah samu yo kuwi turu kabeh apa piye? Iki yo melek ning bayarane akeh ndi? Iki numpuk bondo. Maksudnya ki nyuwara ngono lho. Lah apa sinjen samene bisu? Pak B. Ayo, pun jenengan ngakoni mboten nek ing ngarsa numpuk bondo ngakoni mboten? Nek ora ngakoni jenengan bengi iki blonjone ijolan karo sing meking. 300.000. Gelem apa moh? Enggak. Lah nek kono ngakoni nggih. Ya ngakoni. Ing ngarsa numpuk. Numpuk bondo. Ah ngono wae lho kok ket mau brengel-yelan. Walah dalang Pak, karo dagelan iki ora rugi. apa-apa. Meri. Tinimbang sampean bayaran 300. Ya. Soal apa-apa aku. Ing madya mangan Mangan kanca. kanca. Lah niki sing bayar. Lah kok iso bayar? Ana wong niku sing apik kali jenengan, tapi mawa pamrih. Contone Jeroning kedung ki iso dijajaki, jerone ati menungso sapa sing Sing ngerti. ngerti. Leres mboten? Bener. Ana wong apik niku iso-iso siji duwe pamrih, loro ngrusak paugerane jenengan, ngrusak rumah tanggane jenengan. Sik. Maksudnya piye karo? Kaya kula cedhak kali jenengan. Ah. Ketoke apik ning kula duwe pamrih, sapa ngerti aku demen karo bojone sampeyan. Kuwi jenenge ing madya mangan kanca, mulane ana lagu bojomu tak silihe. Oh iya. Niku hati-hati nek karo wong sing apik iku kudu jangan curiga boleh tapi jangan terlalu percaya. Oh betul. Berarti ki nek seneng ya seneng tenan, aja nganti tanpa pamrih. Lah niku Kudune ikhlas. sing terakhir Sing terakhir, tut wuri golek rai. Nyuwun sewu, iki muncul nek pas menjelang pilkada utawa pilihan lurah. Lah kok iso? Umpamane kowe calon lurah, Aku kowe lurah. calon lurah. Aku golek rai. Pak niki lho, Pak. Anak buah kula wong 300 jenengan pun pek-pek kabeh, Pak. Walah, jos no. Satusan mboten napa-napa. Iki Pak. milahku tenan. Heeh. Matur suwun, Mas. Mangke kepanggih calon liyane, Pak niki lho Pak calon kula. Lah niku, mulane ana tetembungan, ana kethek mlumpat pager, duwe entek dipangan kader.
Niki sesuai dengan kahanan. Oh, berarti jebul omongannya bener ya, Mas. Wah, Yang sesuai dengan kenyataan 2025. Lah, mulane nyuwun sewu. Pripun? Kenging napa kok Dinas Kebudayaan Pariwisata ngawontenaken adicara wayang kulit Keliling. ya keliling dalam rangka pelestarian seni budaya. Apa maksudnya, Be? Mergo nyuwun sewu para penggede-penggede ingkang lenggah kados Bapak Hadi Setiawan. betul sekali. Dari Dinas Kebudayaan Pariwisata Ibu Jawa Lelis Timur, ya. Citra Pertiwi mengadakan wayang ini karena netepi Darmo, Pak. Darmo. Netepi. Ora lali marang tinggalane leluhur. Contone. Nyuwun sewu. Tiang menika diwenangake urip teng alam donya. Niku pun gadah takdir. Oh ya. Kreteking ati ora bakal bisa ngalahno garising Gusti, budidayane menungso ora mungkin ngalahno panguwasaning sing kuwasa. Walah, kok dhuwur men Be ilmu. Mulane wong urip niku kudu golek jatining diri, eling malangsangkan paraning bumadi kiblat papat lima Pancer. Pandhawa pancer. Jangkrik ya kuwi dalang wis suwe lho, Le. Lah iki pancer, Tangamu teblat papat 5 pancer. pancer niki Pandhawa, Indonesia Pandhawa, Pancasila. Kok pancer? Sampeyan iki banter salah. Wah, aku nek bener itu begini. Mulane teng alam donya niku sapa sing nandur bakale Ngunduh. tumindak kudu sing ati-ati. Iya no. Becik ketitik ala ketara, sapa sing miwiti ala ing kono besok bakale Sirno. sirah ngelu. Wah, sampeyan iki jak omong kasepuan ndeletek kabeh to Pak sampeyan iki. Be. Rene ndile tak griaji. Lho asu. Suwi-suwi. Sabar bos, sabar innawa ma'asobirin. Iki ancen bocah anu ora sak iso dikalahke. Tutungno omahmu tanggung Tutuk jawab, Be. Wah, ngertos nggih? Hei. Jenengan ngerti urip niku napa? Urip kuwi amblekan. Alah bos. Nek ora amblekan ki ora urip. Alah. Apa cangkemmu? Tenan wi. Pak Hadi Setiawan salah golek dalang bengi iki. Cah TK yo ngerti nek urip kuwi ambekan, kuwi pasal bu sampe guyu lho. Cangkeme kangko sampe ngomong ngono lho. Wis tak omong iki realita lho. Nggih jenengan niku dalang lho, dalang niku modal piwulang menehi petunjuk utawa unen-unen Jawa sing miguna tumrap masyarakat. Iya. Urip kok ambekan. Urip itu dari lahir dari seorang perutnya ibu akhirnya menjadi bayi. Alah kesuwen niku iku. Ngene urip ki iso obah. Kleru Pak, nek jenengan pengen ngerti urip ngaji, ngate ngaji mboten? Nate. Alibata ana pira? Alibata ono 30. Loh. Ngono kok jere ngaji. Lah piye to? Alibata ana pira? 30. Telu. Loh, kok iso 3? Alibata. Loh, lah sak jim kakok. Sing takok sak jim kakok sapa? Jangkrik. Oh, berarti alibak tak tok to. Paham mboten? Sik. Hubungane apa karo urip kuwi mau? Enten hubungannya nek jenengan ngaji lewat huruf hijaiyah, alif fathah a, alif kasra i, alif doma u. Unine. A i u nek Karo urip hubungane. A I U nek diwalik U I A U I A U I ra tau ngaji marahe gak ngerti. Lah kok tekan lagu to sampe? Alif fathah A, alif kasra I, alif doma u. nek diwaca A I U. artinya aku iki urip. Masya Allah. Plonga-plongo Kowe kok mesti. pinter tentang huruf hijaiyah to, Be? Lagi U I A wis uyu. Ora lho hubungane urip karo alif fathah, alif kasra. Alif fathah, alif kasra, I. alif doma. U. Wacane napa? A I U. Niku singkatan yang artinya A niku aku, iku iki, urip. Aku iki urip. Lah, paham ora? Paham? Dicatet ora paham dicatet. Lho. Catet to, Pak. Goban Sampeyan goro-goro. ketane Ya. bes kapan kerisan tapi lolek. Isin nang karo pasar muji ya. Dalang kok mbok lolak-lolokno lho. Masalah agama, Mas. Oh iya. Urip niku asale saka sapa? Saka Gusti Allah. Halah kemeruh sampeyan. Dari bapak dan ibu. Urip kuwi asale saka bak fatkabah, bak kasrobi, bak domabu. Diwaca Babibu. tegese babibu. Bapak rabi ibu. Oh iya. Cocok. Paham ora? Ikra loro dilawan. Berarti urip iki saka bak fatkah, Bak kasroh
Robi, Mbak Domah, Bu, Babi, Bu, Bapak, Rabi, Ibu. Oh, lah urutane wong urip piye? Urutane wong urip ku diwiwiti saka kapan nganti kapan? Saka lahir. Amene jane ngomong ngopo ta ketol jane iki? Kok ngomong apa iki? Blas. Enten dasare urip iku diwiwiti saka tak fat kata, tak kasroti, tak domatu. Artine Titu. Balita nganti tuwa. Itu yang dinamakan siklus kehidupan sing dijenengo urip. dadi wong urip wajibe Kudu golek gendaan. Dimok tenan. Ampun. wong urip wajibe golek Kebajikan Lah, Fastabiqul khairat. Walah, Berlomba-lomba dalam mencari kebajikan. Wah, sampean tajak ngomong agama plonga-plongo. Loh, sampean nyek Pak Kangko iki wa turunane sesepuh yang luar biasa loh. Ngomong ngono. Ramane nggih dalang kondang pencipta lagu kondang. Kiai. Kiai. Ustad. Penceramah. Kok sampean nyek plonga-plongo? Aja kok ngandalno bapake nyuwun sewu. Apa? Apa mesti nek anak bapake kiai, anake kiai? Ya sak ora-orane kates ki ceblok ora adoh saka wite. Ngono. Loh, ora iso jangan dipangan kiri. Tetep adoh. Kacang iki ora ninggal ajaran. Alah kacang polong, kacang polo. Oh iya iya. Terus karemu piye? Ngek. Terus maksudnya maksudnya nyuwun sewu lho, pangaten lho. Jeneng awake dhewe ku sesuai dengan dawuh panjenengan. Ngapa? Awake dhewe iki iso sukses karena tirakate wong tuwa. Kados panjenengane Bapak Hadi Setiawan yang lenggah sebagai anggota DPRD Provinsi Komisi B. Iki pahala sudah memberikan banyak sekali rezeki. UMKM berjalan dengan pesat, perekonomian di Bulu Pasar niki maju. Oh iya. Mergo tirakate wong tuwa iso sukses. Lah semanten ugi lak ya kaya Mas Kangko to, Mas. Bapake sukses, kula turun ning anak-anak ya sukses. Dengan kali kula padha. Kok Pak iso? kula niku lek tirakat niku walah Pak kula nyuwun sewu Mas. Apa? Oleh tirakat niku direwangi topo pendem wiwit taun 2015 nganti saiki rong metu Mas. Mas, Tenan iki, Mas. Kon bapakmu wis ora ono lho. Bapakmu wis mati clok-clok. Lho kuwi mati to? Mati ya topo pendem. Kowe goblokmu to iki. Ora telepon aku. Ora telepon-telepon piyang boro ki anak lek wong tuwa wis sedo. Ki dikunjungi utawa didongakne, Lah. dikirimi donga supaya wong tuwa penak ning kono. Ayo, Kowe Ki. tau apa? Ya, mpun. Ziarahne makan wong tuamu. Empen to. Hah? Tahu Wis piye? ngapa? Malah tahu kleru ngono. Pak sini wong. Karo piye to, Ri? Lah niki lak kuburane niki bapake lak pelawak gundul sing Sandirono. Sandirono niki. Aja ngomong gundul Rama Widodo ya gundul. Kok Tapi dianggep pakku. Pakmu lak gundul to. Heeh. Wis ninggal. Wis ninggal. Ini kuburane Sandirono. Heeh. Kowe nyapa kok nyekarmu ning kene? Kamangka iki kuburane Siti. Nyapa Goblok. ora nyekar ning kene kok nyekar gone Siti? Goset teko goblok nek nyekarku jam pira? Jam 5 sore. Anane jam 5 sore aku nyekar ning pakku tapi sing tak sekar kok Siti. Mergo nek jam 5 sore bapakku dolan ning Siti. Wong sampeyan nyrangati jadwale lho kok ngelana goblok niku. Pakmu dolan gone Siti. Ning Siti. Lah pakmu karo Siti iki pernah apane? Gendakane Mas. Kadungan sakinah mawaddah warahmah. Ora ono wong mati kok gendhan. Wong mati ku ya dikirimi donga Al-Fatihah paling tidak kudu sing apik. Mergo wong nyekari ya kudu golek dina sing becik tur apik. Dina sing apik nek nyekar apa Mas? Jenengan lek sunai anu Nabi Muhammad lagi malam Jumat to. Malam semua. Umume Robi masyarakat bini bali beladaya bar kamu maka maro paya di sohiro. Sesuk alon-alon aku ben krungu. Lapa? Niku Robi napa? bini bali beladaya bar kamu mah kamaro paya di sohiro. Kuwi dongane anaknya wong tuwa clok-clok. Nyekare tenggene sing apik dina napa? Kamis malam semua. Wah, jenengan ora tau ngaji lho, ketok sampean iki. Kok iso lho? dawuhe kiai, dawuhe para alim ulama ya Justru ngono. Mak. Estenyel rumasamu. Loh, malam Jumat niku yang dilarang para kiai untuk nyekar atau ziarah kubur. Wek tanggung jawab lu ngomong. Nggih, jenengan ngerti puji-pujian. Puji-pujian piye? Saben malam Jumat ahli kubur mulih ning omah. Mbah-mbahmu sing wis mati malam Jumat iki mulih ning omah. Lah kowe nyapa yayakane kuburan? Arep gendak Siti saingan karo pakku. Yo. Oh, ngerti aku. Dol gundul. Nyap tuh. Oh iya kecelek kok, Pak. Bener malam Jumat. Ya wis nek ngono digati, Pak. Ganti apa? Ora malam Jumat. Heeh. Apa? Malam Minggu. Malah wong edan. Loh, nyapa? Malam Minggu malam yang panjang, malam yang asik buat pacaran. Malam Minggu kuburanku sepi.
Wong mati-mati padha rekreasi ning dadapan, Bonggura, ngono kuwi. Wong mati kok dadapan omong. Wah, kok iso. Wah, pokoke sedikit nderek seneng, Pak. Ha nggih. Nggih. Abahku seneng-seneng nderek ndedonga padha karo nenu-nene ora et labora. Bekerja sambil berdoa. Betul. Luar biasa ri. Alhamdulillah. Muga-muga kerasan yo. Pokoknya agar Ora iso kerasan pi aku jote saulan nak gelem tak pecat. wis sing murah karo aku lah. Ya. Wah. Niki terus wonten Wonten pamundhut. wonten pamundhut. Saking panjenengane Bapak Haji Sarmuji diutamakan dan didahulukan. Amin, Pak Sarmuji. Nyuwun lagu Kutut Manggung kagem sederek Kediri sedaya saking Pak Sarmuji. Nggih, Pak Sarmuji. Umum musiknya urung muni diaturke sik terutama untuk beliaunya Pak Sarmuji. Nggih. Ah, iki mesti angger gulkar wayangan, mesti ning Jakarta ya wayangan. Amin, amin. Muga awake dhewe sik genti tahun ngarep go merono. Amin, amin. Pak Sarmuji, Pak Sekjen. matur Wah, mohon izin Pak Sekjen. Nggih, wingi yo teng Madiun. Nggih. Karo kowe to kae nang Madiun? Boten, Pak. Kali kanca kula. Oh, harus itu ya. Ale setiru. Ayo niki sinten? Ora kata kong. Sinten Pak? Sinten Pak? Sinten, Pak? Ya diurutne no. Diurutne. Oh iya iya. Wis saka genduk niken mengko brandang rono. Nah ya. Mbak Niken wonten to? Enek lagi. Nduk, suwi ra ketemu aku. Ya ampun. Wah, pantesan kok sindene Pak Tangko kok ono sing beda. Lah kok Niken ya. Duwe anake kon kaya Mbak Niken lho, pinter, suarane apik, bocah ayu, sregep salate. Iya. Aja kaya anake TB. Anakne TB piye? Anak lagi 3 SMP kok wis meteng. Iya Pak. Aja ngawur, aja fitnah tak tapuk. Lah anakmu kaya 3 SMP meteng ngono. meteng apa to? Lah terus Wong wis nglairke ora kok itu. Ayo. Ora berita. Masuk Omae. nih. Masuk nih. Masuk. Ayo, sinten nih? Mbak Niken mulai Mbak Niken, Niken. ayo kan. Ora kata kong. Nah, gen ora kedawa-dawa. Nggih. Sing penting kutute manggung diaturke. Siap. Nah, mergo iki diparingi bebungah iki lho saka panjenengane Bapak Sarmuji. Nah, iki sakmene kae. Nek ora kleru 2 juta iki. Nah, ora 3 juta. Nah, iki nggo kas duit Jolaras Indonesia. Ngosik to sampean Apa? iki kon kok ora iso. Napa? Dipun paringi pinten? Mbah ora tak hitung. Ya didup. Ciro lupat mo 6 tu 8 songo. 2 yuta dindem songo kena berapa? Ora kena. Ora iso. Ora iso nggih. Heeh. Iki dadi nek sing pas kan nek dibagi songo kan paling gak nek kan Piro? 2.700.000. Ah, iya. Dadi paling bagi songo kan 300-an. Pak Sarmuji kirang 700 kersane intime. Gampil, Pak. Malah ngemis. Wis digawe kok ngemis. Nggih, boten Pak, Jipen mawon Pak. Jipen Ana mawon, Pak. rezeki sithik disyukuri akeh ya Nggih, disyukuri nggih, ora Pak. oleh ngono. Ngono lho Mas. Iso. Mbak menawi Pak Adi nek badhe nambahi monggo lho Pak. Pak Adi wis bingung malah. Enggak iso. Monggo Ndek Niken. Iya. Jemeneng Pak, jemeneng. Ora salah gawe sih, mergo kutut manggung. Mulai lagu-lagu liyane pi ngajak iki genduk niken ya lagi lara ning Nggih. ora dirasakne larane demi untuk menghibur masyarakat Bulu Pasar. Luar biasa. Biasa. Sehat tuh, dang sehat. Sehat Nduk. Kempule kok. Meneh kok. Meneh kok. Ya. Hmm. Kumpul ngun. Luar biasa. B. Dalem. Anakmu apa duwe anak ngene iki ngono piye? Pah, kula nek ndek anak Niken niku beja-bejane wong tuwa sing iso nyuwargane wong tuwa nggih niki, Pak. Kok iso? Ayem. Ah. Delok anake sukses, karirnya sukses, ya cuma kuwi. Apa? Percintaannya ya gak sukses. Oh masih dalam pendidikan kok Mas. Pendidikan itu orang perlu mikir percintaan ya Iya, kan? no. Betul. Yang penting karir yang tinggi nyatane karirnya sudah menjadi orang nomor 1 di Indonesia. Mboten kula tangkleti Pak Nyon sewu nduk Niken. Umpama sampeyan golek jodoh mau niki umpama lho ya. Nah, Upama seniman golek bojo sapa nduk dagelan, yoga utawa dalang. MC manten utawa dalang. Tukang saran.
Iki lho, pilihannya itu Yoga sing jelas. Ayo arep ngopo? Ora apa-apa. Ah. Lah kowe ngopo? Arep bagusi dagelan. Lho mboten nek pancen pilihane saron iki tak ya dia. nyapa to? Ngono yo ben pilih-pilihane Ora, ora. dhewe. Lek seniman ki ya mestine sing iso kabeh. Ya Amin. iso ndalang, iso ngendang, iso nyaron, iso gender. Wah, aku. Walah alah alah. Kowe dalang ora pecus ngono iso sing ora-ora. Ora. Cita-cita ki oleh. Boleh. Cita-cita ki oleh, tapi jodoh itu di tangan Tuhan. Betul. Nah, Nggih. Betul, Pak. nah, berkarya yang setinggi langit dulu. Nah, Betul. Perkara engko jodoh ki nek sing ngatur kita. Leres, Pak. Lah iya. Nduk kan terus ya. Loro wae suarane kaya ngono ndak lek waras. Nah, iya. Mangga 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 mangga. mangga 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 WTB. Lho Pak, cah kurang ajar. Jenenge nyapa to? Kowe ora tau petuk sinden kowe jagongan bae kowe. Mbok Bukan. mate suarane niken. Nggih kula niki ngrasani denike. Rasane apa? Nyuwun sewu sakit tenggorokan niku damel nyuwun sekutut manggung kan suara pedhit niku Ah, kaya apa gak krasa lara ngoten lho Pak. Ya tak kon karo bocah tak. Ora kon. pernah Ya, kenapa dulu. kamu tanya sama sinden-sinden? Kamu nggak tahu kalau di sini ada aku. Kan kamu bisa langsung tanya ke aku. Gitu. Kan kamu nggak boleh tanya ke mereka. Kan mereka nggak bisa jawab. Kan mereka juga nggak pernah merasakan. Yang merasakan kan aku. Seharusnya kamu tanya ke aku. Wes. Jangan tanya ke mereka. Bar iki malah opna meneh lho kok. Siti-siti wae ini. Iki mau ibuke ya wis WA karo aku. Pripun, Pak? Pak, titip genduk nggih niku nembe sakit. Lho kaya ngono ki lho, perhatiane mbokmu nyang kowe. Tenan. Tenan. TB ini gadah resep damel swanten sae, Pak. Oh, Apa? Mangke mawon kula kabari, Pak. Loh, iki saiki butuhe. Kenapa? Kan aku Omong sakit gitu, Ojo, sekarang. anu nyuwun sewu jangan terlalu memakai obat-obat yang mengandung kimia, Nduk. Iya, Pakai terus. resep mbah-mbah air embun. Nah, Banyu dikene Banyu gelas. embun, nggih. Jenengan jam 7 bengi niku pados golek botol, Nduk. Buka tutupe, botol iki buka tutupe kek ning dhuwur genteng. Ah. Lah, embune ben mlebu jam 5 esuk jupuk tutup kek ning ngisor longan. Terus Lah, mangke jam 09 jupuken, terus kowe ning apotek botol kuwi buakan tuku degirol. Kuwi embun niku Pak Kas. gedeg padha wae tuku obat ning apotek terus. Tapi kan lek mau ngembun-ngembun kae nggih ngrujuk raimu piye? syarat, syarat. Ya, Oh, ngomongane tenan. kesarono. Iya. Ya terus nduk kan. Nah. Midangat ing kangsa Iki mau saking tresnane para penggemar-penggemar niken Salindri. Nggih. Wingi Mbak Tari saka Hong Kong nek luar negeri nek ora Taiwan, Nggih. kuwi transfer aku 400.000. Alhamdulillah. Terus Mbak April saka Malang kuwi transfer aku 500.000 sebanyak 900.000 untuk diberikan kepada niken kelawan Ardi. Ah, nggih. Nah, wis tak wenehi Ardi, lah engko nek ngedum piye ora entuk tukaran. Nggih, didum sing adil. Ya, wis tak kene aku sebagai jembatani. Jabatane, Pak. Menyalurkan. Menyalurkan. MC lah, MC. Lan terima kasih untuk Mbak April memberikan jarik untuk teman-teman Duit Jolaras Indonesia. Luar biasa. Jarik anyar kabeh. Sinten? Mbak April. Weh, hebat. Iya. Dagelan ora, Pak? Ora klebu grup kok. Lho, kowe tak grup apa piye? Lho, purun to?
Lah kon harian ta niki menan. Terima kasih Mbak Abel iki jarike padha kabeh sing dienggo konten. Rezeki Pak nggih. Rezeki. Pasar Muji matur sembah nuwun. Apane? Lho, tak ilingno mbok menawa lali lho. Ngopo? Lho, mbok menawa ora maringi tak ilingno matur sembah nuwun, Pak. Nek tak ilingno. Nggih jarik ngono. Nggih. Pasar Muji matur sembah nuwun. Minjing Pak nggih. Alah. Op. Iya ndek kan terus. Ya. Pramitra Kangsi Mulya. Nalaya Manut aku nduk, Ken. Sugeng lenggahipun Pak Sarmuji. Nah, ngono. Sugeng lenggahipun Pak Sarmuji. Kepenak. Piye kowe dadi Pak Sarmuji lek jawab piye, Pi? Alah, yo Nduk, ya matur suwun. Omong OTP ya jarike minggu ngarep. Nyamu sing engkel ae. Oh iso kok lah diwenehi to. Heeh. Iya entuk WA saka pasanganmu lawas. Syukur. Ayo Pak, diumpani terus ke ITB. Nah, Pak Yogi Bagong. Syukur ya. Iya. Nano. Ya, Nduk. Wangi ialah bapak kotat manggung jalop Men tenggorokane nganggo leren, Nduk, Ken. Ki dibantu karo ibumu. Ayo Butuwi. Nah, dibantu anake wedok. Iki wis kaya mbok karo anak ning panggung. Nggih, wis. Mergo cilikane nek Ken iki ya klebu sing ngempit-ngempit ki ya Butuwi. Aku barang ya melu ngempit-ngempit. Melu mengenalkan teng wayang lho Mas ngempite. Ora, ya wis dhek kontak ki ora mergo dalang kangkong ki Boten, ora. nggih. Wis kondang mergo ya pancen talentane luar biasa. Betul. Kebisane apa-apa iso. Kok disurung karo dongane wong tuane. Amin. Dadi mumbul kaya ngene iki. Nyatanya hasilnya berkualitas. Heeh. Dadi dalang-dalang ora usah ngaku-ngaku ngempit-ngempit Ken Salindri iki Ah, kondang nggih. dengan sendirinya. Alah, nggih. Ayo Butuwi, Mangga Buduwi, ayo. sing bar ngempit aku, ayo. Ya, Dak. Ya. Hemben Kon dhuwur Bu. No. Iki nom-nomane niku luar biasa talentanya. Heeh. Wah, pemenang lomba Sinden Idol Pak nggih. Sapa? Budi Biyen rung enek sinden idol iki rung. Masih enek. menang lomba untuk pencarian sinden berbakat. Oh iya. Wah, iya. luar biasa wonge bejamu nduk dirabi Betara Kala. Wah, jane no akeh. Sapa Betara Kala? Biyen. Oh. Cangkemmu. Biaya bagus sih ngono betul. Hemben Miner ke Bu? Hemben Nana Yo. Hemanu egun kata Hemben
kutut manggung kaya penak ya. Gampleng Sing nonton ya anteng leh ngematke, lek ngrasake tembung utawa tembang ya ta. Geser sebelahe. Nah, primadona Dwi Jolaras Indonesia. Wah, nggih. Jik gadis, ijik perawan lagek anyar-anyare lulusan cah kuliahan. Wah. Nduk Wanda. Wanda. Lan kon pipi enek andeng-andenge ta? Nggih. Ah, Lawes. saya manis. Manis lesung pipinya niku juga muncul. Iya. Nembe lulus ta, Pak? Nah, lagi wae lulus. Anu, Kuliah gelarin apa? Gelarin apa? SSN, sarjana seni. Seni. Oh, meh ora unda-undi karo bojo kula. Lah bojomu? Kula bojoku niku SPD MMD, Pak. Oh, sarjana pendidikan magister manajemen. Sapa sing ngomong? Lah kok SPD MMD niku sekolah pedodil mergo meteng dhisik, Pak. Dadi pacaran 2 tahun bojoku meteng. beda karo bojomu. Tak kira lek SK nak sarjana karaoke. Ayo Nduk Wanda. Ayo, Nduk. Ya, iki. Pakan. Ya. Pakan nono. Ya. Han. Kan pakan. Kan pakan. Pakan. Pakan nono ngono Nduk. Pakan nono. Pancen yo jek perawan ki arep makani manuk ki rada ora Nggih, Kang. Belajar Ora kelino makani manuk. Wis ora apa-apa lah. Ora apa. Heeh. Nek sek wonten iki makane manuk 2 tahun. Nek lagi ngelus-ngelus tok, Pak. Iya. Lah ya. Ya Dok. Ya, terus no. Manuk Ala bapak nganggo. Ayo sebelahe. Nah. Geser. Ah, iya. Set. Luar biasa iki yo. Apa primadona Dwi Jolaras Indonesia. Wah, nggih. Mbak Mayang Anjarsari saka Bluro Mas TB. Nggih. Menika tasih SMP Mas. Nggih. Napa niku, Pak? SMP napa? Sampun manak pindu. Dadi Oh. wis do boli. Pak iya sekermu kena nduk kita. Padahal cewili lho. Kita lek cilik ngono ya. Lah Nggih, ora ketok ora mawaki belas lho. Heeh. tesih perawan ngoten. Lah iya. Nduk, kulino makane manuk to. Heeh. Iki genah bakoh iki tukang makani. Nggih. Wah, delok cara jeluke mik wis ngawaten iki gegem lho kita. Apa beda tapi? Benten apa? Oh, bedane lek mayang kuwi gegem. Gegem nek saya perawan nyuwun sewu nek mik ngaten iki. Oh, Nek lek iki mau mayakan sapa Nggih. jenenge? Wanda ki mau. Wanda ngaten nek niki ngaten dan nek burine niki benten. Piye? Bedane. Ada jakelem. Nyapa ngono? Ora kuat belas. Oh gableh ngono. Omonganmu sing ora-ora. Burine. Ayo Mai. Mayang Anjarsari. Nah. Hah? Nanong. Ya. Ya. witing klapa
sambung sebelah. Sambung. Ayo sambung wanci dalu yuk. Kudu iki lho terusane. Iki urut lho, Be. Nggih. Mau Wanda ki jek perawan, terus apa jenenge kuwi Mayang wis duwe bojo, Mbak Wiwi ki statuse rondo. Sing arep mok pakane kami tuwa ya kuwi. Kami tuwa sapa? Pak Suwadi. Sapa sing arep ngekek bali desa ki sapa? Ora. Nek mulai legan diaturi tindak teng bali desa. Kon ngapa? Alah teng mriko nggih tahlil kan mboten apa-apa lho. Iso kita. Kaya apa ya silaturahmi kok iso. Aja kek bali desa, kek nggon yoga wentek kok. Alah, bulu iki sendirian tambul. Wah. Alah. Kebarat kuwi. Timbang nganggur, Mas. Iya. Ya, dintekne Wi. Ayo Wi. Wah Wi, ya. Bos. Wi. Wiwi. Sita apa ora? Sita. Situ. Ya. Bacotke kuda nyungklang saramban ya. Duh lae wong bagus. Ya, luar biasa. Hebat. Amin. Pamundhut pirang-pirang Mas TB. Nggih, monggo Pak. Iki muga-muga iso minangkani sedaya wadene. Mangke wonten kekiranganipun wonten ing wanci gara-gara. Siap. Assalamualaikum Pak Kangko. Nggih. Halo Pak Kangko, aku pun. Halo. Nggih, wilujeng dalu bucangik saha Mbak Yulimbuk. Nyuwun tembang klasik full gamelan. Angka setunggal tembangipun Sesideman. Angka kalih Sarung Jagung. Saking Pak RT 11 nggih Njoho Sumberjo Utara SLG atas nama Trisno Suryo Widodo nggih Siap. ugi menika tasih wonten Mas TB Monggo. nah iki saka penggemar lawas saka Kediri ya kuwi KPK Pare Kediri ngerti KPK ra Napa niku, Pak? Komunitas Penggemar Kangko Kediri. Wadah KPK. Nggih. Mriko Mas Tulkiyem, Mas Gawer, Mbah Wandi dan kawan-kawan nyun lagon bajing loncat saha gethuk rock and roll uga Kusuma Wijaya. Nah. Yuga ana pamundhut saking sedaya ingkang mirsani. Ya, saka Live Mbak streaming. Tia Murti uga nyuwun lagon Sesideman. Oh nggih. Uga titip cintaku. Ya. Uga Pak Joko bilang kenceng Madiun monitor, Pak Joko Kedung Malang Papar Kediri uga monitor kepara rawuh rene. Heeh. Mas Ngadinu Pondok Ungu Jakarta uga monitor. Ya, ya. Coba diaturke Sesideman full gamelan. Monggo Pak. Ning aku njaluk spesial. Sinten? Sing ngendang aja lanang, ning aku njaluk sing ngendang wedok. Wonten lho, Pak. Wonten. Oh. Mumpung iki penggemare saka Jakarta, direwangi ado-ado Jakarta tekan Kediri no. Oh, ngono. Sopo nih lho, Pak? Apa iya? Iya. Sopo? Lagi sing nyutingi Mas Sukri ana Caraka sing nyutingi penggemare Mbak Angel. Oh, Mbak Lia. Ayo, Nduk. Lia. Mencolot ngen kendang, Nduk. Jan multi talenta, Pak. Heeh. Saged bonang, saged Iso ngendang. Gender iso. gender sak. Genderane we merah putih kok. Genderane merah putih. Jantan. Wijo laras kita kena tolok ukur rawitan banget. Amin. Nyacat kualat maju plunga-plungu kok. Hati-hati ya. Hati dulu. Ya. Sing mau sing urung nembang anu Wanda. Nah, ya coba. Ayo, Wan. Mbak Wanda. Ya dah. Ayo. Angel nggih, Pak. Wiwitane. Niki Mbak Angel nggih. Tesih sekolah to, Pak? Wah, niku nembe STSI utawa isi Surakarta semester 7. Sudah mau ujian itu. Jan berpendidikan sedaya nggih, Pak. Sukses. Ayo Be, bawa nang Be. Loh, Wiwitane kula. Be. karena digandrung kuwi. Walah. Ning aja digandring. Boten gandreng ya pedhot ya. Jal. Toprakan ngono kae lho, Be. Wiwitane handerek sang peke diajeng Wanda Dalem Mas TB. teko kuning papan kene ana 5 perkara kang bakal tak
aturke wong ayu. Apa ae kuwi? Sing sepisan ya kuwi maca Quran sak maknane. Iku apa iso Tombo ati. Tombo ati Boleh. tebak. Priya bagus kang olah budaya Sowan menyang kutha gedhe ganti kowe Wan. Ya. Bendoro Pas. Bendera terus selendang kuning ya. selendang kuning kang saking wukir swara kurang pramana ning wase sa ning wasesa ngungrum bagi pecinta Niken Salindri bibar niki kula aturaken. Oh ngono ora kena diporsir suarane genduk Niken. sakne. Ya. Sakne Niken ben sehat sik. Nah. Angungrum marang bendara dia Tiah Sulistya pijer ngincangake hale Taman Kendang Bro. Ya. Ayo, Dek, Untuk Angelia. Yo, semangat untuk AM. Angel Mania Indonesia yang berada di panggung di Wijalaras Indonesia. Yo. terus tresno sesideman Yunduk, buka celok. Ya. luwe becik patenana timbang pisan langgeng selestia tak rewangi samudana marang kula warga biar walan praputra liwakin jangking nyaris dewasa gelendang rasanya hatiku wasling saya saku aku isih mampu ngladeni salahku monggo kowe bocahku Ya yo. nadyan bocahku kedugaan rimbo jiwa ragaku Engko pas dangdut men direwangi karo genduk Niken. Oh ngono ya. Luwe ya terus urip luwih becik urip. kota gede
Dangdut mandut. Ya. Niken Salindri, Jumeneng, ayo. Disapa penggemar di seluruh Indonesia. Niken Salindri Mas TB kalau Monggo, Cak monggo, Pak. Meri. Siap Pak Kakak. Ah, Wonten Nggih. pamundutan napa? menika Kusuma Wijaya sing Ya. disuwun. Ah. Ya, Kusuma Wijaya bajing loncat kalih getuk ya Pak. Ah. Ketuk rek. Kenapa kita nggak kasih yang ranca-ranca aja Pak? Apa? Kita kasih yang ranca-ranca aja. Contohnya apa, Nduk? Cahyu? Getuk. Oh, gitu. Ya. Rock and roll Mani. Ya, Kuat. Hati-hati Hati-hati loh. Telaknya. iya kuat. Telaknya saya. aman? Iya. Telaknya itu bahasa mana telak? Kita di bawah saja karena Oke. kulina di atas Oke. itu kurang bergairah. Oh iya. ah. Hati-hati Nduk. Saya kulina di bawah soalnya. Iya. Besok langsung kemana, Nduk Cahyu? Banyuwangi Pak. Banyuwangi. Waduh. Habis ini Pak. Jadi si ini turun Iya, langsung ini Banyuwangi? turun langsung Banyuwangi Pak. Nggih, Masya kula nggih nderekne, Pak. Kowe ning Banyuwangi ngopo? Dagel. Nderekne panjenengan ngantos mangke. Oh iya. Kira derek melu nih. Tak kira melok aku, terus aku kaget. Ketok ya Mbak Niken. Ya, kamu siapa sih? Meri. Meri, Duk. Meri anak bebek. Kamu rumahnya mana? Tuban. Oh Tuban. Oh, oke. kok tak kira kamu itu Kediri soalnya ada tetanggaku yang mirip sama kamu soalnya. Nggih, rai pasaran ya ngono kuwi, Nduk. Piye lagi munggah aku diarani Gus Idam ya. Ki mau malah harus diarani koyo Pak Igin. Stok mirip Tapi pasaran. Versi muda. Ya. ora. Ora ya. Sasa kakak ngomong Git. Ayo nang nebak Git. Malah kok git kowe git. Bagus sih we Git. Meneh Gus Idam. Ketok Dok ya, hati-hati ya, dijaga suarane lho. Kamu ngancani di sini ya. Oke, siap. Tidak memaksa kamu lho, Nduk. Aku mesane lan iman karo suaramu kuat ya. Sudah Pak, tenang saja. Iya. Aman? Aman. Aman. Kok lek ra kuat takut sunjungan ya. Iya, wis. Tenang tak
Jojo. Sepenting mau ya obat embun. Apotek itu tak embun barang. Ya, Yuk. coba, yo. Anu, Rock and full roll. gamelan. Ya, full gamelan ya. Jadi, Mas Kasih Haryono, yuk kendangin deh, coba Gus. Tiket. Nah, anu, ora pas lo di penonton. Ora pas. Sore-sore padang bulan, ayo konco padha dolanan. Rene-rene beberangan, berarti padha kucengan. Kae-kae rambulane yen bisa Ketok. Moto ngantuk. Ketok nduk. Yen rapet tuh. Yang kedua, yang kedua. Ketok. Moto ngantuk. Oh, alah ketok. Yen rapet Tepuk tangan buat Niken Salibri luar aman ya, aman ya. Aman. Walaupun bermasalah ada di telaknya ning Tidak nyatanya. ada masalah, Pak. Sudah ada, Pak? Nggak ada Kalau masalah. sudah di atas panggung itu tidak ada masalah, Pak. profesionalitas Profesional. harus Heeh, buang rasa sakit. dengan semangat warga masyarakat Bulu Pasar. Loro nek ning oman itu panggung iki les ini. Oh, Pak. Sebabnya apa ngono kuwi kok ning panggung aku ya sok ngono. Aku ning ngisor ki rada masuk angin gres. Barek munggah panggung ngadep tepok ning isor bencong. Kuwi langsung mari. Kuwi Karena itulah yang
dinamakan jiwa seni, Pak. Lah, niku Pak. Masih ora dibayar ki ning nek awake dhewe ki wong seni, Pak. Hah? Kali ki adewe bungah, Pak. Niku Pak. Profesional. Mas ya wi mau apa jenenge wis lunas ya, Pak ya. iya. Tapi kita menjalankan kewajiban dia panggah profesional. Ah, ngono Pak. Oh iya. Itulah yang dinamakan seni, Pak. Seni itu mahal, Pak. Oh, seni Iya, itu mahal. iya. Es. Opo neh? Mesti. Malah. Dagelane ora tak gaten. Nah, saiki tak wenehi kamar dikan, merdeka. Kowe arep nembang dhewe monggo, arep duit monggo, arep nyanyi dangdut monggo, campur sari monggo, gamelan yo monggo. Nek pamundhut iki. Nah, ana sing nyuwun bajing loncat. Nah, iki mah Kusuma Wijaya. Arep ngatur ki apa, Nduk? Tak wenehi kemerdekaan nggo kowe, Nduk. Ayo, Pak. Ngono. Oke. Apa? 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 Gerajakan Banyuwangi. Heeh. Oh, Oke, gerajakan. Bapak. Gubuk Asmara, bajing loncat. Ada dia yang minta termonitor ketua. Iki lagu niki. Anggota mau lapor ketua. Kondisi lagi gacor Ketua. Pak Tanggo minta dicor Ketua. Oh dicor barang. Piye to maksudmu iki? Apa ada iki? Oke. Ya. Kusuma Wijaya ya, Pak. Kusuma Wijaya. Permintaan tadi ada. Ah, Tadi ada yang minta jaranan juga, Pak. Oke, siap. Ada yang minta bajing loncat juga. Nggak Oh, tahu, bingung. Sekarang udah jam 2 soalnya, Pak. Jam 1. Kok jamu disiken men. Gobrak. Ayo nganggo musik Mas Joro. Lagune Ro. Kusuma Wijaya gamelan plus musiknya Indonesia. Nah, Ayo. ayo. Yo, coba kaya ngomong. DJ Laras Indonesia. Cantiknya Niken Salendri. Lenggeng mekar langsung mikros pitaing taman sari Langlong menungsung wangi kalawan Mbak Niken. Alah isone mong nyawak deh ya. Ora Isane mung nyawang. ora. Ora ya. Ya pakai dia. Ora. Sing penting aku krungu adik wis sehat aku wis marem. Lah omong ya alon-alon ngono kuwi. Jeru. Pripun adik pun sehat ya. Sehat syukur. Ibae duwe rasa peduli. Wah. Sedingin itu, Heeh. orang sedingin itu ternyata bisa peduli. Bar iki mesti WA aneh. WA piye? Semangat iya. Terus WA aneh, marah atau pean? I love you. Asik. Apa toh? Dudu ning Ardi ning Sanju kae lho. Itu loh apa? Kenapa Kok itu? disusul ada dulurku wae. Begini toh. Wala Itu Sanju itu toh. adalah artisnya Jawa Timur, Pak. Siapa? Sanju. Sanju. Ngatuk kan sik Sanju. Kira-kira, Ngatuk kan sik kira-kira. ngatuk kan. Kira-kira. Sing semiran kuwi toh. Masyaallah. Iya. Sapa ngomong rene? Kon ngatuk kok kon malah rene. Ora. Wis ning kono wae ya, Ya, Ji ya, ya. ya. Engko mantuke bareng aku ya. Tak cangkene banyake tak detikne tumbal. Iya iya bener ya, Es. Ning Alas Purwo Duk Sinom. Jelo Ki mau wis tak aturke bebungahe, wis tak paringke karo Mas Ardi. Engko wis lek amu pitung piye terserah. Lah saiki kowe arep nembang meneh apa wis aku manut Bapak manut, Aku yo. tidak bisa memporsir kamu. Iya, Pak. Satu lagi aja ya. Oke. Lagunya apa? Monggo iki somben ya sik ketemu meneh karo Nduk Niken tanggal 24 Desember insyaallah wonten ing SMK PGRI Kota Nganjuk. Ya, hitungane sedaya mawon nggih para penonton, para pandemen Arni Mania, Agni Mania. Ya. Iya toh, Pak, kok Agni? Adika Niken. Agni ki Adika Niken. Adika ki anakku. Ah iya. Heeh, anakku Adika sing ngefans karo Niken Kira Salin. Akbar Niken oleh Pak. Ah,
Tak kangkoi buka Ya ora wong. Lah ini kok nggih kalih niki Mas TB. Ora. Alhamdulillah. ora to Ora. ngalah terus aku seneng Kami mbok menawi biaya mriki saged memeriahkan HUT SMK PGRI wonten ing Nganjuk tanggal 24 malam Natal. Oh iya 25 Natal ya Pak? Siap. Lagunya apa Mbak Niken? Nah, Monggo tadi ada yang minta bajing loncat Pak sama jaranan. oh gitu. Enaknya sing dia Pak. Nah, manut. Para penonton suara terbanyak bajing bajing loncat apa jaranan. jaranan Jaranan. Jaranan. Berarti lagune ora bajing loncat. Napa Pak? Lagune sing pelok apa terserah, sing penting kau tiba keri dikekne jaranane. oh katresnan sejati ya iso Terus apa kae? Napa? Apa jenenge? Ninggal katresnan. Ninggal katresnan nggih saged. Derek sampean. Ya karo Mayang ayo yang sing Yang- Mayang iso jaran kok. Wiwi, Sing Wiwi. jaran gen loro. Dadi lanange loro wedoke loro. Mayang karo Wiwi ki lho ayo Apa? Lho kuncing nomalian Mas. piye Kan sing lanang loro sing wedok loro sampean iya, iki iya. butuh lek Mayang. dijak omong kok. Heeh. Rada anu Gundul budak. Kok sampean gak enek kelebihane belas. sebuah kungon. aku kekurangan delok to iki lho Kurangan rambut. ora ono keluwian Sampean sakit toh? gak Ini ya. Lah kok gak tukul-tukul? Biasanya aku ngerti lek ning TV-TV kayak kanker biasanya. kakek dijambeki bojoku ya ora gelem cekelan ranjang cekelan rambut Mbok tanam rambut, mbok tanam suket. malah rapai tanggapan Pak Oh iya, heeh. Sing payu gundule niku. Ya coba ninggal katresnan. Yo gamelan plus musik. Ayo Lek. Kasih Haryono. Ayo. Yuk kaya ngapa? Yuk. Cici cici
seblak nih. Yo. Lagi ucul. Wis marem. Ternyata wayang kulit itu luwes nggih, Pak. Oh nggih. Bisa dimasukkan jaranan, bisa ketoprakan, ludrukan napa mawon wayang wong. Nggih, terus ketoprak, ludruk iso mlebu wong jiki barang iso mlebu ning wayang. Nggih. Niku pakuling iso. Pekat. Satu yo. Matur nuwun sambung gara-gara ya, Bi. Siap, Pak, Mesti siap. kudu eling.